Sagunging para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu kinabekten, para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan, murih hanetepi ing karya. Reh dene wekdal ingkang piniji sampun prayogi, kebarengna pambiwara hamiwiti lampahing tata cara pahargyan ngunduh mantu wonten ing wanci enjing punika. Dumateng kadang kula pametri budaya saking Bala Cakra Musik, mugi hangeturaken ungling gending Santi Mulya. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Kula nuwun katenterman karahayon awit sih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah tumedhak lan kasarira dumateng panjenengan sadaya lan kula. Sagunging para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu kinabekten, para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winantu ing Sukahayu, mugi wonten keparingipun pambiwara hangkempil kamardikan panjenengan sadaya ingkang sami imba pandika sawetawis. Sebelum kula badhe hambiwaraken lampahing tata cara pahargyan, anggenipun Bapak Sukamto kan Ibu Sunarti sarjana pendidikan, kebareng hanetepi darmaning asepuh Hami Woho Suto Hamarjo Siwi, hangentas putra ingkang mijil kakung ingkang nama pun Bagus Andi Septiawan sarjana akuntansi, ingkang sampun hanjatu krami kalian pun Roro Rizka Nurul Latifah sarjana pendidikan, Atmojo putri saking Bapak Sri Kusmantos kan Ibu Swanti ingkang pidalem wonten ing sawahan RT 6 RW setunggal Nemplak Boyolali. Kebareng langkung rumiyin pambiwara ngaturaken pambagya wilujeng menggah rawuh panjenengan sadaya. Ingkang salajengipun pambiwara badhe maosaken menggah urut-urutaning lampah tata cara pahargyan ngunduh mantu wonten ing wanci enjing punika. Para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winantu ing luhuring budi, ananging sadèrèngipun minangka purwakaning atur, langkung rumiyin sumangga panjenengan sadaya kula dherekaken ngaturaken panuwun pepindhan wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala.
bilih ing rikala lenggan punika panjenengan sadaya lan kula tasih pinaringan kakiyatan saha kasarasan sami saged kempal manunggaling cipta rasa budi mewakarsa wonten ing wisma pahargyan ing wanci enjing punika kanthi wilujeng nirbaya nirhing sambikala. Dene sedaya nugraha ingkang sampun kapatedaken menika sumangga sesarengan dipun tampi satemah saged hanentremaken suasana lahir terusing baptisme. Sholawat salam tansah kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu panjenengan sadaya lan kula antu-antu syafaatipun wonten ing dinten delahan. Para tamu sinedan kakung putri wonten lampahing tata cara ingkang kapisan pambuka tumuli utusan pametu ing panganten sekalian ingkang katemben wonten ing sasana patanggan menawi mangke panganten sekalian saha kadang pisan sutresna sampun kepareng rawuh wonten madyan ing pahargyan nuli badhe katindaken tata cara pangandika pasrah saha atur panampining panganten sekalian. Purna pasrah panampi panganten sekalian hanindakaken tata cara adat kaunjukan tirta wening. Sasampunipun panganten sekalian unjuk tirta wening nuli binoyong lenggah wonten palenggan ingkang sampun piniji. Sasampunipun panganten sekalian saha ingkang sami bebesanan lenggah satata nuli badhe katindaken tata cara pamaosing pandonga syukur. Ing mangke panganten sekalian badhe nyuwun tambahing donga pangestu dumateng Rama saha Ibu kekalih-kalihipun anggenipun badhe lumebet wonten ing alaming bebrayan agung kanthi tata cara sungkeman. Para tamu kakung putri ing mangke ingkang hamba wanita Bobo Sukamtos kan Ibu Sunarti sarjana pendidikan kepareng hanampi rawuhipun para tamu kanthi atur pambaghe harja wilujeng dumateng para tamu. Purna atur pambaghe harja wilujeng nuli badhe katindaken tata cara foto baku foto kadang pisan saha foto pakurmatan para tamu wonten ing kapungkasan paripurnaning pahargyan kanthi pratandha menawi mangke panganten sekalian saha ingkang sami bebesanan sampun kepareng jengkar saking palenggahan tumuju wonten sakajenging kori pahargyan saperlu tangkep asta dherekaken kunduripun para tamu. Para tamu kakung putri wonten ing mangke kangge hamiyak sepiring swasana para tamu badhe dipun sugata dening pasugatan langan suka saking Bala Cakra Music ingkang dipun sepuhi dening Bapak Slamet ingkang mijil saking Baki Mancasan Sukoharjo. Bageten para tamu menggah urut-urutaning lampah tata cara pahargyan unduh mantu wonten ing wanci enjing punika purwa madya ingga wusana. Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangayoman lan sukarena rahayu ingkang samya pinanggih nuwun. Para tamu kakung putri sumangga tata cara pahargyan munduh mantu wonten ing wanci enjing punika sesarengan dipun wiwiti kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim.
Sasampunipun pambiwara maosaken urut-urutaning lampah. Sasmita ingkang kula tampi saking pangarsaning pahargyan. Bilih pengantin sekalian sokadang pisan Sutrisna sampun samapta igati wonten sak ngajeng kori pahargyan. Awit saking menika nyuwun keparingipun dumateng Bapa Sutrisna sekalian. Mugi wonten keparingipun hamratitisaken menggah rawuh pengantin sekalian sokadang pisan Sutrisna tumuju wonten ing madyaning pahargyan. Wondene pengantin sekalian badhe kakanthi dening Rara Nesatyantika.